Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sedulur. Wayahe tanduran, dulur. Wayahe tandurane jagung. Jadi iki poso iki engko sisa bakar jagung, dulur. Iki wis janten ya. Kayak poso iki ya kurang petang dinongkas tapi pertengahan poso beliau. Wis iso mbakar jagung. Nah, iki jagunge wis janten bolo. Jagunge wis janten. Nah, iki bolo. Nah, iki wis janten, wis iso dibakar, wis gek padha mulih sing eneng perantuan ya. Wis enek rambute. Nah, iki bolo ya, tapi di kena nguler ya bolo. Kena uler. Aku juga ono kacang bolo, kacang panjang, so di sayur, lagi mulang, kacang brudule ya ono bolo. Oke dulur, wes ngono wae ya. Iki lagi neng perumahan GHR. Nah, iki sebelah iki enak jagung. Tuh. Iki juga ana. Wih. Wis musim udan ngene iki sayuran akeh bolo. Wis ngono wae ya, matur nuwun.